Monggo Masit Dik Kanti tak suun beksa Dik Lastri, Dik Yanti, Dik Ririn. Sepisan malih monggo dateng sepuh para pini sepuh tertentu Ibu Widya Beksa para kawangsul wonten ing sasana lan krida matoyo. Monggo Pak Rebin, enggal dipun pratitis Pak Rebin. Bali LC Kucing Satoto nawung krida jangkep enggal kaki barto Setya tuhu langit mendung Satu
liru sasolo langit mendung kutha ngawi. Thank you.
tak lakoni dina tresno ora kudu duweni najan bojroning ati nanging piye kudu tak lakoni sabar ya mas sabar sabar penyuwunku mring sliramu mrungono tangising ati iki lewatane manji dalu ninggal katresnan aku titip salam kangen jroning ati Titis sampun samengto Ibu Widya Beksa.
Wis kepareng nenggo ing kepareng ahang nglampahi beksan. Katur dateng sepuh para pini sepuh ingkang rumas nampi atur beksan. Kepareng monggo nilaraken palenggan panjenengan nuju dateng sasana langen krida matoyo. Dereng jangkep arbil tinggal jangkep, tinggal kaki bar to. Ricik-ricik momong andian di lumut. Oh yeah, orang
sasono monggo ing mangkene jangan lak momong momong Putri
dosipu kula inggih purun. Dosipu kula kaparem medhun najan ala ora enek wong sing deleng. Matur nuwun Mas Yanto saking Balak nggih monggo. Mangke manut bar minggu rus manut sosi demen rayu kondo bro joget bro nya Wisnu Lara Mas Bando monggo Mas Bando. Iya thank you.
buka. Dika, Dik Lastri, Dik Yanti, Dik Ririn. Satoto monggo mapan malih wonten ing sasana langan krida matoyo. Ngayahi beksan momong podhang kuning kacu kuning. Katur dhateng sepuh para pini sepuh ingkang rumaos nampi atur beksan lumantar panlitiya monggo kasuwun nilaraken palenggan nuju dhateng sasana langen krida matoyo sampun dipun tenggo Ibu Widapeksa. Katingal jangkep enggal kaki bar momong podhang kuning kacu kuning. Oh,
papat kari selikur yen tak pikir lah melu duwe ora liwat dadi Thank you.
Yang Mas Lawan. Aku kunek dadi papel. Iya, iya. Nalika biyen wis tak sangke. Krono mrene setak kowe ora bisa pisah. Nadyan mong sedelo. Ae ae. Aku yakin nang Bali wong bagus. Mas kangen marang sani ramu. Aku cukup ning kajak nunggu. Bali wong bagus. Aku boleh. Selingan wonten nemen nggih. Mangke saged katur lampah beksan. Aku rasa lo
jenengan angka kali Mbah Melek enggak Mbah? Ya lengganane Pak Edela iki opo iki? Ayo karo Lastri apa karo Eka wis yo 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 yo. Senang rusa pagerayu ora mikir sing penting watone kolu ra peduli duwe kanca gampang bae sing penting gelem dimangsa so ayo Pak Edela nyanyi aku ra joget. Senang rosa pagerayu ora mikir sing penting watone kolu ra peduli tuwe kanca gampang wae sing penting gelem dimangsa senenge karno peduli pacarmu wis ana telu wis ora duwe perkewo pranom rene gawene amung selingkuh bolang kaling boyo eling dadi kaya kucing neng omah wis ana dendeng lakon nekat mbah gundul golek iwak teleng sapa neratu rosijo jare kontone si buta ijo mula padha tang tobat
mlebu swarga. Matur nuwun. Monggo Dika, Dik Lastri, Dik Yanti, Dik Lilin. Barbin, enggal satu tom Barbin. Cangkep Dik Wisnu, Dik Lis, tinggal kaki bar, kaduk Reno, ninggal katresnan. Ini selene
Liru sasono ing mangke ninggal katresnan. Gung mesoma kundur direken suking kundur ing akhir wallahul mafiq ila anggo wa mitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.